Bapak Jayus. Ayo dong, ayo dong. Ayah.
Sugeng santen setengah dalu Ibu Erna ingin ngasil saking laladan Semampirjo. Iya mas. Tambah suwe tambah ayu. Ketemu senior. Ketemu konco-konco yang Erna. Ya ngono. Dijiwet sing nemen ngono. Thank you.
Lamun lesu, umrah
aku melu sing gampang kelek sendang kelawan panas. Senantian bunga susah, aku tetap rembang. Bukan ojo gampang keprana. Lemon keprana, remuk kasuram priyatune. Kok menang mele toh? Kula sing nembang. Thank you.
sik kowe pancen ayu yen kowe ngguyu nyeneng ke atiku. Iya mas. Yen tak sawang tambah ayune dek aku naksir kowe opo kowe wis ana sing duwe minggu tak simpen ono jero dadaku sumis pancen ayu ayu tenan kembang desa asli wono kiri pindan kagem Bobo Istaji kalian Bapak Menjahit ingkang sampun kepareng penggayung Podang Kuning Lamongan lali tenan janjimu dik Terima kasih.
raden kandung tresno nora Bye.
bahamongan sumo seswa sate sunan kiri nyoto piso sami ati pati surajaya ganurekso etang ati terakhir pamit boleh. Je katur kok karo Marji sugeng pesan wonten CCS wonten telepon Bapak Jumadi lan Ibu Indang. Monggo. Suka awet.
kan ilaku lekasi kelawan khas lekasi khas yang kesami setiap pucuk banget kesitur angkoro dipikir sirahmu mah nang Kalimantan menuju masa depan yo pasukan tadi kan dimuraturakan kalian Surya CCS Mugi tatosaken pangli berimanah dumateng panjenengan sampi inggih menika sampun paripurna. Matur sembah nuwun atas kawigatosan panjenengan mbok bilih kirang nuju prana kula minangka sesulih saking Surya CCS nyuwunaken gunging samudra pangeksami ing ngusana samya asesanti jaya jaya wijayati rahayu rahayu sami pinanggih lan ketemu malih mangke wonten
ing medal dalung. Akhir kalam wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.